Selamat pagi, Lur. Nah, iki habis jamping truk omplunge parah iki. Rusake gabene kwek. Uh, suwek, oh, suwek gabene jamping-jampinge. Nah, iki armada baru iki. Sik prosesi si, Inu 500. Oh, gabene full kardus iki, Lur. Oh. Apa ya? awa ku pemula apik. Ono kurang e rekomend loh. Kolom komentar ya. Kurange opo. Iki kaki-kaki full PCB iki. Garapan aku sendiri iki, Lur. Uh, apik, Lur. Buatan sendiri wis. Uh, apik. Mau kardus iki kabin ni. proses. Tunggu ya. Video selanjutnya. Biar. Kelar iki. Proyek ini. Oke. Sampai jumpa